Dan kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke Pak. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki ra gedhe tur dawa. Lah ning jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora anuruke senengane kok ngakoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Si Deman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Anjuk tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetha 50 ngene kok pira sik. Wah, lah wong saiki wis mundak, maune budhek saiki lamur. Kan dientel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Coba dijembeng ngono. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Mas menapa panjenengan kersa napa ing
sembah nuwun. Ya. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning ngendi mesti sangu. Apa? Taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? Kula Sinten cekeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kowe iki ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Ah iki ming 10 iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Kok kari telu nyo. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrebuk. Ditampani sik nek arep anu nyo 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Walah, kok ya le memelasmen. Sinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku. Semelang wong wani nyolong ditit dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ora apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kurang ajar karo aku aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah ning jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok takoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Si Deman. Ya. Diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Anjuk tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Nyo, aku ki wong tipis. Nyo. Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetha 50 ngene kok pira sik. Wah, lah iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Wah, dijembeng. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinaya apa-apa. Ya. Ya sesi Deman. Wiwitane. Ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Kokean berarti. Kok kean. Ya dibalekke. Lah kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30 kok. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Enggak Pak. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tuthukke bagine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang beke pria bagus budaya. Tak tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi.
lah iso. Wong ngono kan njaluk 50. Wong 50 ora metu kok, 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Hei. Njaluk dikapakke. Kowe iki ngeluk dalan kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenane ayo nganti penontonnya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti diduduhke aku tin. Ndon awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan mboten jeleh aku ya. Mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sinden ae nika napa nika. Nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayune budhek kan. Ya ora yang ngomong dalang ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing apik iki. Ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesi deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Mbok diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik iki. Hah? Hei, meneh. Kanjenane cetok gak aku. Cetok wae kok. Mau muni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic iki. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono. Omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang ayo kutha. Ayo. Sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya, kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasane nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu ora. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Wah, ranti Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninting terus to aja, Parjo. Iya, kowe nek takon muni sepiro aja, mesti derek semene. Cah duding. Bendara. Bendara. Terus kayung nyun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wuke
swara kurang permana swara kurang permana ning ning motor ning kok monitor aku ki arep ngomong dhewe kok iki ning wasis angungrum marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno tresno sesideman badhe patenono monggo luwih becik patenono timbang neno liwat kincanging alismu iya men suasanane sigra wademe kaya ngene kok ya urip ana
Bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tatin ki mau. Ki mau nglakon naturi sesideman. Ya. Isih neng pirang-pirang ya, Mak. Podang kuning saka panitia. Ya, karo PKK Maju. PKK Maju sing piye, Nok? Bojo maju ngene PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modar kowe. Ya. Kembang rawe modernisasi desa sing kur-kur engko keri dhewe. Ya. Saiki sing anu sik sapa jenenge sing tunggal-tunggal sik. Ya. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki Mbak Elisa. Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karo. Ya wis ben rapopo. Latihan sik. Sugeng dalu sedaya mawon warga Blegonang. Masih ketemu lagi sama banter kleru. Blegono. Blegonang. Blegonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blegonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti Telogo. Mereti Telogo. Nah. Telogo, ora telogo. Ya Telogo. Heeh, Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun padha. Oh ya. Merti dusun Rasulan nek cara mlekonan kene merti Telogo. Merti Telogo, padha-padha semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenengane? Doa. Bahasa Jawane pandong apa? Harapan apa bahasa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku yo bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blegonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Toyone kathah.
Terusane Sing dodol? dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Nah, iki mulai teteh bocah iki. Ya. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesit Tlaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek kathah saka ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disanguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangwin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Oh, jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Ojo. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Nggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Nah. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Ya njaluk ning tanganku ning dhuwur. Ya ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener. Kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris kok. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Ya dek ya biyen pertama sadurunge nyinden dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti poleng gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Kok iki kok seekor seno? Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmas tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu. Kok pekok to? Lah wong kita kok nyinden malah langsung bahas jajar lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Keras Sakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae sak omong-omongane pokoke. Iya. Yeay. Nembang apa? Konsoan samnika menembang kan menapa? Ya ya podang kuning ono, kembang rawe kuning ono. napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendange diganti sik. Mas Susudenko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susudenko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susudenko. Denko tok ora Susudenko. Lukir sik. Tembange apa? Grajagan ya. Oh, duduk ulan andong-andong. Ulan andong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to.
Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mrunguyu lho ngono. Caidian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Iya, Cah nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku biyen sadurunge dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong ngangge mbawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Ya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Ya apik ya Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyerambyai Gendere iki tabuhan Jo. Kilangane engko kok. Iya. Noswan tara banyu wangi kulon gunung. Hati-hati lho sak suaramu kok rada numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulon gunung wetan sekara ya kowe senengane rak marai Pak Camat kundur to? Pak Camat? Oh iya berarti aku sing salah. Lah kowe wong nyindan rong nyuwarae njaluk duit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa duit berarti nih. Lor lan kidul alas angker Kang kalewian Belambiangan monggo ya aja takon susah seneng disangga Pak Sendok
wis ngadeg medhun meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India tang gedheke tang. Iya. Tong kuwi gedheke. Gumeliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi yo mosok ngapalke sewengin dasku buyar yo, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya. Nyupuk ndas. Monggo. Ya.
wadon berubaya sir-siran Sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono.